sing kang kepungkur aku nampa reh gawing ratuku. Jaya Kesuma kapa sumapan dununging Sekopati. Nah uga dadi ratu sesembahku aku manunggal tekad mengersani Kanjeng Panembahan Mas. Lah seliramu dadi putrane Rama Dipati Kanjeng Panembahan Mas ing Madiun. Nah seliramu ki mung wong wanita. Kudu madhep salah siji Senopati dipikir sadurunge winara. Nang kene iki Retna Dumila. Gojeke Jaya Kesuma karo Retna Dumila. Kamu pancen wis tak anggap dadi Senopati ing perang Madiun. Senajan to aku piping wadon, nanging wis tak anggap jiwa ragaku bakal tak rungkepke ning bumi Madiun. tak pompo nedha matur nuwun kabeh kandhane. Nek sliramu ki ora nyendigane posen dadi sedherek Prabu Ramamu. Kuwi sliramu ora ngerti dalemaning wanita. Ning mungguing Jaya Kesuma duwe penggalan lan duwe pikiran. Ajur-ajring pikir apa penggale Jaya Kesuma. Nang kene iki Retna Dumila. Sakakian ngomong karo kuwi saiki kepiye? Ya. Apik-apian. Gandeng aku ki dadi Senopati Klebu Mataram. Nek sliramu dadi Senopati ing Madiun Kariman. Tegese awake dhewe iki mungsuh. Iya. Ning tak gawing dalan. Gawing lakon. Gelaring lakon. Ning sliramu kuwi ya Retna Dumila. Wis dawuh Ramamu manunggal tekad apa sing dadi sediane Jaya Kesuma piye? Tegese manunggal tekad iki manembang apa sing dadi reh perintahing ratu. Ning nek upama sliramu ben watake Senopati timbangane wong paperangan iki dadi cilik lara, gedhe tekane bebanteng. Wong peperangan iki lara, gedhe tekane pati. Ana kene iki. Aku wis ngerti. Aku wis ngerti nek wong peperangan kuwi lupute menang kalah. Lupute urip ya mati. Anan-anan bae ya Retna Dumila. Nek sliramu upama aku duwe penemu sing kanggo mulyane antane Wasis Jaya Kesuma ing Pati. Tak ringkus manunggal tekad sliramu tak pundhut garwa. Nggonku jeneng dipati ana ing Pati klebu garwa pantes waring piye. Tegese tak pek bojo. Bab pitukon sak piturute tak kira kekucah ing Pati. Tak sokke nang Madiun tak kira ora kecewa klebu Ramamu. Nang kene iki. Yen umpama aku ora gelem kowe kepiye? Wah. Nah. Nek sliramu umpama ora gelem ki jane mesake karo Jaya Kesuma. Timbangane wong peperangan dadi pepati lara. Monggo dawuh ratu ki reh perintah ratu kok nampa paukuman. Nek wong dihukum ke Jaya Kesuma wedi. Nang kene kuwi pancen aku kuwi arep peperangan ning ora arep golek atas. Kene nek upama tak jak mukti nang Pati piye? Tegese tak pek bojo. Apa? Nek upama Jaya Kesuma ku jarene ngidam-idam wis kurang-kurang udakara 15 taun kang kepungkur.
Udan jejere minurna jumlah cilik ing tekaning gedhe atur diwasa. Kepara wis wancine bebojoan. Nek urip karo jare kesemu ya apa-apa. Nek upamane aku ora piye? Ya berat-berat malah aja. Tak bojo ya. Nek Pak mocake nang ati kira-kira ora sagu. Ora sak. Ning nek upama kegayuhan pati teng Madeni. Ya tumbuh ta. Nah, ini kene iki. Rak cocok iki upama nek ora mantut gawe dalang sesuk ora. Iki piye? Tak bojo. Ora.